Jawa Tengah kanthi dhuwur 3.371 meter saka permukaan laut. Kebakaran kasebut dimulai ing dina Jumat 1 September 2023 jam 1 awan. Kebakaran banjir pisanan ana ing Desa Banyumudal, Kabupaten Wonosobo. Bambang Priyono nglatakake geni ing sisih kulon dhuwure 1.900 meter saka lumahing segara. Saiki puluhan pendaki sing ana ing jalur pendakian wis dievakuasi. Bambang nambahaken pendakian ditutup total dina Jumat 1 September 2023. Dumugi wekdal ingkang dipuntemokaken, Bambang nyebat kabesmen wonten redi sumbing tebih saking penduduk lan pertanian wilang boten ngebayaken masyarakat. Senadyan kados menika warga tetep nebihi dadi redi kasebat penyebab kabesmen kasebut dereng mesti. Pihak-pihak terkait taksih nyelidiki kekait kabesmen. Bambang ngajeng-ajeng boten wonten korban jiwa lebet kabesmen kasebut. Iku mau berita tentang kebakaran ing Gunung Sumbing. Muga-muga migunani lan nambah wawasan para pemirsa ning omah. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.